Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan aku sliramu dadi aku senajan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah prekang kuwasa kasunyatan dan to aku sliramu isih nyawiji Mas mustika ning ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ing asmara kuwata ati kula anggap kula aku tresno datang saking coba tarewangi tapateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji
nyata yen to aku sliramu isih nyawujud dewa-dewa ing asmara kuwana ati kamu anggonku lelampah tresno temen kadang saking coba tari wangi kapateni lahir tresno kang suci kasunyakan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sekian kurang lebih bertemu dengan kami semua memberikan satu pagi. Jagung yang baru masaling.